Assalamualaikum teman-teman. Pada wayangan Ki Anom Dwijokangko tanggal 19 November 2025, bintang tamu Niken Salindri. Ki Anom Dwijokangko ini membuat sebuah tembang berjudul Rasa Tresno. Lagu ini secara spesial dibuat untuk Mas Ardi dan Mbak Niken Salindri. Dalang Kangko menceritakan kalau tembang tersebut dibuat ketika beliau live TikTok. Tembang Rasa Tresno menceritakan tentang kang nedeng nandang kasmaran, lanang wedok wis nyawiji, rasa tresno kang manunggal. Bocah lanang wedok mau asale saka Klaten lan Kediri. Ardi Niken ora mung nglakoni tok sing guyu, sing nonton penggemare yo mesem guyu. Rasane wis ora kena dibendung, dadya katresnan sejati muga langgeng. Dan berikut ini tembangnya yang secara langsung dibawakan oleh Mbak Niken Salindri. Rasa Tresno. Lanang wedok wis nyawiji, jalu rasa tresno kang kaprah si nebet arni saya cetok Arni. Oh, ngono terus samya mesem lan moyo tan kabendunging rasa dadya katresnan sejati. dadi Muga langgeng pas gong tibane omak dangdute. Ya, muga langgeng terus tansah lestari
Wis ngerti, Nduk. Tembang kuwi nggih sapa ngerti ora? Sampun, Pak. Nggo sapa? Damel kula kali Mas Sardi to. Lah iya.